Kok merah semua? Kok cabai-cabean semua? Kok ulang tahun? Iya. Kowe ra nggo lombok dhewe kabeh nggo lombok. Iya, Ki tepile ra roh ketok mudhun barang panggah lombok ae. Nah, delok. Pil. Ning ndi bandar sayur gak modal? Cuti 2 hari. Libur 2 hari. Gambar sih ada Ki. Cabe-cabean semua, guys. Ayo. Bener sampean nggo gedang ya lho. Apa nggo lombok nggo gedang ya. Beda dhewe lah. Nggo lombok. Alah, latip. Alah. Salim. Salim tok. Aku sampe lombok apa? Pak Wanto, bener Pak Wanto nggo jambu. Bener nih, lombok kleru. Lombok nih. Ya, telan. Kang Dori. Apa, Bos? Waras. Pokok waras alhamdulillah wis. Iki. Halo. Halo, trot kaji sehem. Roma. Ready. Wis alhamdulillah. Kita ratuku. Foto-foto koyo Gelem dipoto apa ora? Ora gelem delik ning sampah ngono. Sepanjang panjang jalan capek semua. Apa ai Mas Siril ra to ai to CP. Alah, biasa nggo kacang nggo lombok. tomat lho. Iki labi kokon. Iki biasa nggo selada, nggo lombok. 5 loro.